Sampun. Nalikane udan krimis mong kelingan sliramu wong manis nadyan bisa tak selaki nyatane isih tresno jroning ati ingkang atos sampur kula aturi enggal-enggal jumeneng. Niki katur kagem ingkang sampun angasta sampur pakurmat. Kebareng miat saking sasana palenggaran nuju ing sasana langen budaya. Ngaturaken beksa ingkang kairing nguling pradangga arum dalu campur sari. Makarya sareng audio sound system Seno Adi video shooting animprong ati tansaya langut mung bisa nyawang fotomu ra krasa netes deloneng pipiku sayang iki pancen sepisan malih katur para biagung para kadhean ingkang sampun angasta sampur pakurmat kepareng miat saking sasana palengganan nuju ing sasana langen budaya ngaturaken beksa sinarengan kairing campur sari arum dalu.
Matur agunging panuwun kagem para kadang ingkang sampun kepareng ngaturaken beksa ing sasana langen budaya. Ing pakangkah kanthi rawuh panjenengan andika sami ing kalenggan punika keluarga gung saking